Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Menawi wonten sing tanglet monggo. Wonten sing ditangletaken napa Ano. Alhamdulillahirabbil alamin, panjenengan nggih mboten napa ingkang ditangletaken nggih mugi-mugi jenengan mboten tanglet niki berarti enten keimananipun panjenengan sing ingkang pasrah dhateng Allah ngoten. Buktipun panjenengan nggih pun mboten bingung malih. Sing ngene sing ngoten nika jenengan nggih mboten tanglet. Alhamdulillahirabbil alamin, kula wingi menika kula sampaiaken hak ilmunipun Allah sing namine pemegang tali kerasulanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Napa tali kerasulanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika? Saderenge enten alam sedantene menika, Zat Allah menika pun menciptakan lafal Allah dan lafal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niku nggih, Allah nggadahi pun kehendak lain. Diproses sedanten menika sesungguhnya makhluk apapun di dunia ini sudah Islam. Namun Allah mempunyai kehendak lain, mempunyai agama lain yang diturunkan oleh anak cucu Nabi Adam. Nggih, syariate pun panjenengan nggih pun ngertos. Mudun tali kerasulan niki wau nggih mulai Nabi Adam sampai nabi-nabi lintune menika nggih termasuk para rasul menika. Sampai terakhir setelah kataipun sejarah agama yang dibawakan oleh para nabi-nabi itu sebelum Islam diajarkan, maksudipun kula niku disempurnakannya oleh Allah terakhir nggih menika agama Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Niku setelah perjuanganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih panjenengan pun semerap. Termasuk nggih jenengan ngaosten pundi-pundi mongko menika panjenengan kula sanjang sampeyan lek enten napa niku pengajian sampeyan pirengaken sip sak benere. Nggih. Niki lek kula narasumbere, lek anjen kula diapun narasumber tetep panjenengan kula kengken mados ilmu ten Jawi mriko. Lah niku lho senajan niki panjenengan mboten tau kepireng apa tali kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke semrap nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Tali kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah Kanjeng Nabi memperjuangkan menyiarkan agamanya Allah dengan kitabnya Al-Qur'an. Penyempurnaan di antara kitab-kitab yang lainnya. Nggih, ya mboten dalu-dalu kula singkat mawon. Setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal fisiknya, tali kerasulannya niki mboten pejah. Mung fisike Rasulullah sing pejah. Enten Masjid Nabawi. Mriku makomipun Rasulullah niku fisike. Namun tali kerasulannya tidak meninggal. Maka oleh Allah ada syariatnya, ada ayatnya, kuturunkan ahli waris niku tali kerasulan niku sampai nggih niki Khalifah papat nggih tahu memegang tali kerasulan niku Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Waliyullah niku pun ditetapkan karena beliau sultan
azalinya Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Waliullah niku nggih pun ditetapkan dari sananya ngoten nggih. Niku para syekh niku pemegang tali kerasulanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai datang ke Indonesia. Teng Indonesia niku nggih ngoten. Umume wali songo. Nggih, sebelum Kanjeng Sunan Kalijaga diangkat pemegang tali kerasulannya, sesungguhnya wali 9 itu sudah 9. Tapi ada yang tidak terima karena Kanjeng Sunan Kalijaga itu orang Jawa, sehingga wali 9 ini yang satu tidak terima, iri dengki datang Sunan Kalijogo. Karena Sunan Kalijogo bukan orang Arab. Niku nggih. Sing iri sinten? Syekh Siti Jenar. Syekh Siti Jenar niku sanes sesat, sanes niku ten buku-buku niku kathah ceritane. Siti Jenar sesat, sing rampok, sing nika, sing niki mboten. Panjenengan mangke diparingi semerap piyambak. Perjalanan keimananipun panjenengan datang Allah mangke nggih dipertemukan tokoh-tokoh agama yang dahulu-dahulu kalah, termasuk nggih Nabi Ibrahim, termasuk nggih Nabi Adam. Panjenengan mangke diparingi semerap sedanten. Napa kok panjenengan wingi-wingi menika mboten diparingi semerap? Karena Islam yang di Indonesia ini terkotori oleh gen-gen jahiliyah Ba'alawi. Niku nggih rusak niku Islam yang dibawakan oleh Rasulullah. Ngaku-ngaku darah Rasulullah, ngaku-ngaku cicit Rasulullah, kenyataannya Kanjeng Nabi dielek-elekno, Kanjeng Nabi mlebu neraka, bapake ibuke mlebu neraka. Sinten sing sanjang ngoten ngene iki gen-gen jahiliyah sing kajenge ngerubah sejarah Indonesia lan ngerubah Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moko hati-hati panjenengan lek ngaos. Panjenengan lek ngaosno putra-putri panjenengan sampai tingali. Masih keturunane wali yuwa pribumi. Enten sing khianat atas panjenengan. Dadi panjenengan kudu ngerti. Oh iku lho Mas. Turunane wali kok wali iki sampean dijak apa? Rekreasi nang datuk-datuk mereka. Datuk-datuk mereka di zaman dulu. Zamanipun Rasulullah, zamanipun para wali pribumi niki perangno negara niki. Niku mboten Islam. Sanes tiyang Islam niku khianat informasi Belanda. Lah kok saged dikatakan wali makom-makom sing enten wingkingi Masjid Jamek termasuk niku. Bongkar kula wanita roa. Lek utuh ancene wali, tapi lek mereteli mangap kari tangkorake sampai dikoroi. Sanes yang Islam. Buktine apa? Dalile napa? Nggih perilaku anak cucuke sakniki niku. Sampeyan semrap piyambak. Budhu-budhu sampean nggih. Lah niku mongko menika panjenengan enten amalan sholawat niki lek di zaman singen oleh Allah dituliskan pemegang tali kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaman menika, termasuk Nabi lan Rasul. Di zaman sakniki, zaman pun akhir digantos jenenge tok, kedudukane insyaallah nggih sami, tapi nggih secara akal nggih enten tingkatane. Zaman menika Nabi lan para Rasul, zaman sakniki nggih menika wali pun Allah. Lah pemegang tali kerasulan niku Allah ingkang maringi, mboten saged ditedhi, mboten saged dinapak-napakaken. Termasuk diparingi Kanjeng Sunan Kalijaga pada saat niku diparingi pemegang tali kerasulannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Siti Jenar mboten terami. Akhirnya tersingkirkan. Sehingga wali niku kantun 7, tapi 8. Sudah ya? Kantun 8.
Hapunten kelintu niku wau kantun 8. Setelah Siti Jenar tidak ikut nggih kelompok nggih menawi ngoten lepas karena kedengkiannya, kewaliannya tidak sampai kepada Zatullah. Siti Jenar tetap melaksanakan, menyampaikan, menyiarkan agama Allah, tapi makomnya tetap enten titik ba niku tempat ilmunipun Allah. Alif ana, alif Ana Allah ahad. alif ba, alif titik ba ngoten niku kula diparingi Kiai Ghazali Jak Gadung. Mboten nenten sing ngarani Kiai Ghazali Jak Gadung niku waline Allah. Tapi niku kula diparingi dados saksi beliau. Senajan kula mboten tahu dadi santrine, senajan kula mboten tahu dadi dereke, tapi kula diakui sebagai murid. Bukti pun alif titik ba niku ilmune kewalianipun para wali nggih nyepengten mriku. Nah niku kula diparingi dados kula saksi setunggale nggih kula niki Kyai Ghazali Jak Gadung. Walaupun makame nggih kados biasa. Karena saat hidup beliau tidak menyampaikan ilmu kewaliannya. Ilmu kewaliannya untuk pribadinya nggih termasuk basa singen nggih tali kerasulan niku nggih termasuk Kyai Ghazali Jak Gadung niku termasuk pemegang tali kerasulannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk nggih Kanjeng Sunan Kalijaga niku wau nggih. Lek panjenengan mboten tapi ngerti nemen bab tali kerasulan keimanan Kanjeng Nabi niku sakniki mawon enteng-entengan mawon kersane panjenengan cek mboten ngendeng cek mboten kados Mbah Urin meniku nggih Mbah Urin. Wiritan ngendeng ngeten sampai penuh pikirane. Lah niku kados yok napa ternyata mung sekedar enten basane aurah niku penuh ten mriki. Dadose perlu hiburan termasuk nonton TV, termasuk napa panjenengan lek nglampahi wiritan niku wau nggih enten rasa ngendengi sampean pados hiburan. Momong yuga sing gadah yuga. Sing gadah istri nggih omong-omongan kali istrine, menawi bojo ningali TV nggih ningali TV, menawi jenengan nyanyi nggih nyanyi sasa mawon. Mboten enten sing haram lek urusanipun dateng Allah. Mongko menika tali kerasulan nika ten sakniki nggih sing tertangkap oleh akal kersane panjenengan mboten ngendeng-ngendeng sak temenane niku ibaratipun namun ibarate nggih keimananipun panjenengan. Lah niku moko sing saged komunikasi kalian Allah nggih niku para rasul lan para nabi. Lek kita niki umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keimanan kita yang bisa berkomunikasi dengan Zatullah. Lek mboten iman nggih mboten saged. Napa malih nggih asal pengalaman mek ngaji mondok nika nggih mboten nyala-nyalaken olehne maca tok. Mboten ngalami mboten saged nerangaken ngeten. Mboten saged lek mboten dipilih dateng Allah, diparingi semerap kita pelaku diri. Intine niki kula sanjang dadosipun jenengan apa pemegang tali kerasulan niku apa artine mboten gampang mawon, ora usah dipikir dilakoni mawon. Niku keimanan tingkat tinggi basa sakniki sing saged komunikasi kalian Allah, termasuk panjenengan diparingi semerap-semerap alam yang di luar diri yang tak tertangkap akal, alam yang di dalam diri mangke panjenengan diparingi semerap, termasuk panjenengan termasuk dian Al-Qur'an berjalan. Nggih. Napa berjalan nggih sampean lakoni kados ngeten-ngeten iki. Waca Al-Qur'an kok mung diwaca tok nggih panjenengan pun semerap. Tapi lek dilakoni kados ngeten iki mangke panjenengan kehidupan saged ngerubah kehidupane panjenengan piyambak ingkang saged ngrasakaken nggih pun ngertos nggih napa artine tali kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fisiknya Rasulullah memang meninggal, tapi tali kerasulannya boten meninggal. Pasti Allah mangke setiap tahunnya diparingaken orang-orang yang beriman kepada Allah
Mugi-mugi panjenengan sedanten jamaatan mriki secepatnya nggih dikepanggi Rasulullah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.